Ya ini wis ndegar-ndegar teko ndi ya Pat iki. Keringete wis sak gonggong. Jogging pagi, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis teko Kali Cilik. Budal lek dalane urung ketok lho. Mumuk. Mbah kasir saiki kondak. Mbah sapa? Wah, sabene aku yo dijak. Ning gone sapa? Samiran. Paling sesuk gak iso blok ngene iki. Lah sesuke nyekel, sesuke neh nyekel. Kemese nggono kuwi. Iya. Oke. Oh, jemaah ning di turu. Jemaah nek gak nek wong ngakon ya turu. Nganggur ah. Lah iya. Jope kosong ngono neh. Ora ngarah kosong. Kok ya enek wong ngakon ki ya enek ae. Paling ku nang ngene kosong ya diparangi wong ya. Lah iya. Jute ape sesuk ala. Ku tutupan Nek gak ninti-ninti ya laran. Jute ya nek wong ngakon neh. Aku marang lha ya nek tutupan ki engko tak bele aku ngono. Aku matun nek. Iki gara-gara. Tak kene panijo kono. Apa iki guru Mbah Kasir? Kasir. Guru cek kono. Halo, guru Mbah Panijo. Karyo. Aku pas anu ngabuk ke wong. Denario iki dole nek. Dole guru Mbah Jo. Iya. Lho, urung pucukan guru Mbah Jo. Apa nyemplung rono? Mak opo le? Emang kok masak apa, Pat? Alah aku pindang. Kok oseng-oseng anu, Pat? Sapah janganan dene ndok ambek bindang wis. Walah padha ae lan duwe ku ya sapah ning kulkas. Goreng tempe. Wis dadi. Wah, nek kulkas rene janganan mati. Iya, aku sore aku mantap pengen goreng baknik gak. Bos, kolak yo. Kerjane ning jobo iki deh. Prai, Mbah. Mbah sampean wi. Tak kira Mbah Lani sing teko. Sing goleki Mbah niki mah Mbah Sawi. Kok Mbah Sawi, Mbah Lani. Wis biasa wajar, Pak. Tuwek yo ngene iki, omongan pletoten kabeh. Kowe gak keringetan Mbah Lani? Pak. Ngene kok barados keringete. Keringete kaya ngene. Sing kok jere barados. Aboten banyu karo bontot iki. Abot. Memang tok nggo banyu sak pira Pat ketok renteng men. Enteng ae. Cilik ra ngono. Iya. Aku yo gede. Sawisi lah biasane itu. Mbak ya, mbek paronan mbek aku kok. Wes tekan lokasi, guys. Ambune bengine lek ses iki. Ya, oke. Bontote dikek ndi iki, Wi? Aku tak emplung nang jero sak tak gowo ae. Lho. Lah wekku tas iki. Aku kan trimo ngene tok wong aku trimo ngene tak buah koi tak gowo ngalor ngidul pokok emplung jero sak. Aku tak kok ning kono iki. Penting iki sik ya, Lek. Sekarang pakai kresek kowe. Botol piring tak loloni tak dikresek kok. Ayo. Golek sing Alhamdulillah, guys. Jam 8:30 iki sing gocek wis rampung. Entek keroyokan kurangan jagung. Oh, alah. Dhisik entuk 4 karung entek. Ngono kok nek gawakno sak ngerti ya sak gunung. Tiwas nek gawakno sak gunung. Entuk 4 sak dadak man. Wis bar. Ditang mulai ya, Mbah. 8:30 cek so bubuk siang. Untuk duit 40.000, guys. Doleran sarapan sih. Ya sarapan sih. Kok nek mulih ki lho ben duwe kekuatan. Ngira munting. Mlakune setengah jam dhewe.
Tak kira ki walah sampai sedina ngono anu ta. Lah Pat ki nek omong ngene, lha kowe kok tak ngulik jari mesam sedina ora ngebarno, mesam ora balik neh ngene. Nah entukku nggawa sego ya tak giat ae ya. Aku oseng dong telos apa, Mbah? Aku gak urap. Anu, gak macang dong telos apa? Untuk mangan. Heeh. Aku ora ndek apa-apa, ora sisikan maksudnya. Dok, sarapan ning ngisor jagung. Sarapan sik, guys. Ngisor jagung. Lah kaya podo gak sarapan no. Rek do balik. Pat, ayo sarapan Pat, jere njel sapa? Ayo. Kuwi ning kono. Banyu. Banyu es enak lho, Mbak. Sarapan iki aja banyu. Ora doyan rawani. Oh, nek kene bar kowe sak kirawani. Hah? Ora kemana? Aku tuh masih tok satu. Wes sang mbak. Padha lah aku tuh yo lek. Sepakat cuma telu. Jaluk ya sama gak bombe ngono. Ora aku ngombe mek ini. Tamen-tamen, upah es. Ora wani. Kan persiapan nek panas bulan trawan ngono kae dudune wong-wong. Cek esuk anu apa? Ayo sarapan sik, guys. Ya Mbah nani sing sapa, Mbah? Gak wani dingin pi. Walah iki jaluk apa tak walah enak pol iki. Sapa? Iki lho, jere gawakno sing akeh tak tutuk lho, Bang. Oh, kurene, guys. Yo, sambel pindang. Ayo sambel nganu. Kene lho, guys. Ndi dingin-dingin nem. Iki lho. Ndang akeh oleh. Akeh oleh jerene lek ratmene. Wah, aku ngombe wek wong gak wani. Ora njungok. Proke wani lek. Iya, padha ta. Dadaku langsung telekut. Waduh, njauh lho. Wes nado mangan aku nggo sego sak mbol lho jere patek sedina ora ngarep kebarno kae kok. Lah mas aku sing kidul ora sing lor. Lho, ambok kono, Mbak. Yo iya. Ora apa-apa sampe iki kira-kira. Aku tak kirane gak bareng. Ki lho, iki botok, Mbak. Halo, ndak ndak do mangan. Kae Mak Dian kae nggak do munggah. Pulang pagi ya, guys. Lho, lawan Mbah Lani urap, botok, sego jagung. Mantap ya, Mbah. Sambel ndok. Sing Mbah Mi sambel ndok, Pat oseng-oseng pindang dintung-tung karo teri, tempe apa Pat ki? Mbah marek-marek campur aduk. Oseng sapa. Terus sambel lombok. Terus lek paren apa? Sambel lombok. Tak kelilingi kabeh iki. Walah ayam guling. Usang kat. Menyala lawe lek paren. Loh. Dok. Sarapan guys, sarapan yuk. Usang manti Mas. Pedes, Mbah. Pedesen sampean iki. Asin? Ndak, Mbah. Lho wetenge Wes pulang guys, pulang. Lho gak dinteni ya Mak Eko. Dinteni ya. Walah ku nggo portal dhewe ya. iku ning kono. Mantuk piro sih? Lah sing tone. Si? Entuk piro ki, Mang? Entuk telu. Wah, aku mau dijahit lek sis pura sing anding. Alah dijahit kok. Lah aku ki wedi nek rubuh ning kalenan iki, Mbak. Iya. Nek rubuh ning kalenan mak biyuk mak. Mak gedang iki jere. Wonge ngetok gedang jek antun. Gedang ning ndi? Paru-pano. Gedang ning ndi nggone gedang jeri. Apa oleh? Gedang Ora pedi Pak, kayak ibu ngene rin. gedange sulo gedang cilik-cilik kula sulo tanah lho. Iki konten. Nggone mak Anggi ayo padha ya. Ayo. Nah manggi biasa Pak pitik biasa. Wis. Dono pitik 5 bisa. Oh gak usah dinteni lah Mak Eko. Lah mlaku mbek sapa? Gedang wonge gedang. Oh nyaret. Pak Rinteni apa? Nyaret kula wangi. Nyaret. Wong nggo pakan. Nyaret. Aku kono nek mlaku tun kebat tok aku elone. Alah, wong aku kelah yo elon-elon. Pat ki lho nek mlaku kaya biarat. Angin lesus. Pat ki nggo nang mburi ae. Pat ki nggo nang mburi iki. Mak Eko Iki nek nggo dhisik kok ngene mungkin Pat. Ora santai belat. Aku elon-elon nek
Ya kuwi. Kene iki klendeng ngono kok. Aku sawi nek 5 Untuk papat tok kuwi. 5 aja mung kurang sak blak ngepakne brang ngisor nggo munggah mendhuwur alah kok kebet sih. Lah untuk papat kok kebat. Kebat yo sing wong-wong kuwi le. Ngono polahku wis kok kekean ucul ku lho. Diguyu Pak Edian mbok elone-elone yo. Apa nyuntak ning sak iso njongko ya aku. Mbok elone lho walah lek pri ning kene ya. Heh lek pri ning kene dhewe ya. Heh lek. Lah piye iki leren pucuk-pucuk aku? Laren. Pak Pri guys, ndek sapa ndek kok Pak Pri kae family online. Endi lek Damira? Lah kae wong pucuk. Bontot temu apa lek kuwi? Malam kok lagi mucuki, Mbah. Ayo lek gak balik ya. Gak laren no. Lah melok pucuk-pucuk sedina. Entek wangi. Oleh. Ayo lek. Lah aku lah nggih bar ning ndengero ning kene mang lek aku uyup. Nisor jagung ngono panase. Ndengero ngiyup ning kene mangan ning kene aku ngono. Lah kula ora Kurangen nih lek koceki. Entuk patang sak wis mulai. Luweh paling lek. Mbah ya enak apa ora ya? Enak paling lek. 15 enak ya sumah ya. Alah diapakno garing. Wis ora tedas lek. Ndang barno tak ocekane. Ngwakrek ayo guys. Nek penggian kok ngetek ae. Piye ngiwangi? Ngiwangi. Aku cak lho. Aku omong lho ning kok kali celuk. Aku gak dijak lah pokoke pegah melok ngono ae. Sampai ikut ngono ae aku. Laren ati. Sopo iki sing pucuk-pucuk? Iki lek Har. Alah Yuswati melok pucuk-pucuk. Walah. Ngiwangi dulure lanang kok. Sapa? Anu Mak Nurul? Ya. Agak diomongi mbahku. Walah Pak Jan rene abene ujug-ujug rek nyetater gak kaget aku. Oh alah. Oke, yo aku gak diomongi iki. Ora diomongi aku, gak roh nek Mbah Doto unduh-unduh iki. Iki gak gone lampir ya? Iya, Yuswati kon ngiwangi ya. Ora gak ngene har ya. Lek Har gak lore kuwi. Larone. Lek Har. Iki jek nggone lek per kae lho. Tok iki lho wae. Watese iki lho. Gak su, gak jek lore neh watese. Ora. Heeh. Dang kumae. Alah atos yu bedengko apa? Jagung wis wel kok. Kon ngetil. Aku biasane ini ki entuk rambanan apa nek gak entuk esuno. Apa lho rene apa? Buding iki entuk kloweh, jantut, godhong sapah. Kon entuk Ngene lek ngas bakir. Roh jantut tak jipuki weh, tak oseng sore ambek segane anget tak kira ngebarno sego isu Mas Sam. Wegere mbayani mangan ngene kok nekate kok. mangan tambah ngono kuwi. Lah wong jenenge ya entut kok. Tapi suwenenge lho bojo kuwi suwenenge lek ngono kuwi. Sego lah ngecupno sak gelas mbek setengah lho wong telu entek langsung sak gedakane. Terus lawah kerupuk ngono kok. Halah. Lah terus lawah kerupuk ngono kok. Ki nggone sapa lek etan iki? Rin ya? Iya, icir kae nggone lek sapa? Lek Naryo kae do ngyup ning ploso iki. Ki nggone lek Har, rung mulai dipucuk ya iki. Kok kono berarti. Ayo. Terus kono ae. Lah iya kok. Lah Mbah Wakini tak kon lus-lus Mbah Men yo emoh kok.
Wong seneng blakrak kocek kok e. Terus lu saya kutuk nang omah ae. Ben ra ning warung ngono lho, Mbah. Sapa sing ape ngombe iki lho banyu ben untuk kalong. Meh enteki banyu kuwi su. Lah iya rek kono ndok kalong. Ora lho peh mulih kok nyawang kok. Ngombe kok jek akeh rek. Aku mari melok ngombe Mbah Ratemi banyu dingin ngono lho. Botol wis dibal katis e. Eh? Keri. Alah, keri ya wis. Kurang budal hat. Lha iki wis entuk sak menin kok. Kae sopo kae. Mbah wakine manggo montor. Aku cek pareng. Mbak aku mah. Iya. Aku ya mlaku. Kowe mau yo aku to Aku lho mak eko lho ndi mak eko yo jek nemburi kok. Itu enek to. Ayo. Kowe laren ngarit barang e. Lah lek kumpul nganu e. Icir ning wae kuwi. Jani, lek Jani ngene ndar. Iki kok kono rong enek kae wae sapa pucuk kae kulon kalen kae wae. Ya Allah. Apa, Mbah? Klangkrang nek. Allah. Sing iki kae ngene sapa ya lek aku lali yo. Iki ngene Mbah Panijo iki. Dan kulone Jagung kok ngene apik-apike. kono nek sawah bareng. Kono lah ya apik iki ya apik. Jagung ki apik-apik. Heeh. Timbangane ambek kae sing ngarane apik iki yo. Undange yo. Bener lek tardi ki jek rontok rono ya. Lek tardi. Oh, bener muncul sing ijo le. Ayo. Enak. Rejek ijo kene. Kemang tok 5 sak, Mbah? Papat. Heeh. Padha Mbah, aku yo entuk papat iki. Kandhane saku ki kurang sitok klenga-klengohan kok ihan ijek enteh. Anggitku sak-sak engkas kok jagunge renek. Lung sak pisanan didom 5 ngono kok. Lah ora ndang disuweti pucuki. Iya nek gak nang dipucuki yo gak garing-garing ya, Mbah. Ora tak enak tuwak yo wis sak. Ayo. Junggo maneh mon. Anu kisut jagunge malah. Lah iki gak nggone seh rae yo bareng nggone anu masih. Lah iya. Lah iya lek segiman. Iya. Seh mulut atine. Lek masih. Ndi mbon kene iki yo? Anu tukon berarti yo su. Mbone lu tukon. Yo paling. Nek tuku nek kae iki. Ayo. Lah kok bareng ya mulai. Nek omah kaya bareng. Kombong anyar apa kondi? Kok kene ndi ya? Kok Mbah Jami kene ya? Lho aku rek gak ngingeti, gak ngelengak-ngetan iki aku. Gak ngingeti tenan iki aku. Oh alah. Nah ambune obate. Kocek ya ini nganu. Wis bar. Mbok semprot baju gak mbok campuri sing daun riuk-riuk ku ya. Iya kudune. Wis jam 9 teko omah, guys. Iso aktivitas ning omah. Sesuk neh ya kocek neh. Sisan tak nyaponi emper. Ngene kok tiwas sampai mangkat ya jas hujan tak gowo. Pikire dhisik iki sedina njagani engko nek mulih ki ndang udan. Dadak man jam 8:30 wis dikroyoan jagung entek. Ya mending sing ngono ya guys timbangane ngantek sedina panase nek awan kaya ngene mending ndang esuk ndang bar. Saentuke Pak Susik iki ngopeni sawah kono kene. Wis kena nggo kesibukan. Wayane pasar ya ning pasar. Wis nggih anggek mblusuk omah. Jerene Pak Suki entuk kunjungan ya, Mas. Esuk, Mas. Esuk dipunjung karo anak lanang, guys. Mas Lali mantan. Dipunjung apa dipunjung sayur semur jerene. Semur. Gak mbok kon mek nganu ya, Mas.
Dong telo sapa? Walah lah, mesti Dinda sarapan gak dintekno. Lah yo. Iki osengku. Jek lagi terus semur. Apa ki daging sapi dicampur wortel, terus iwak sapi ndok. Walah koyo ngene. Terima kasih, matur suwun. Iki Dinda mesti ndek esuk ndader ndok gak ditelasno. Walah enek semute kok ngono, guys. Semute kok semut pudak ngene iki lho. Ngisor ki elokno nyemproti ya mejaku ki ya, ana obat temijak. Semute kok ngene ya. Matur suwun nggih, Mas. Muga-muga rezekine lancar selalu. Paringi rezeki. Meskipun ini berupa sayur ya guys. Ya Allah, karep mandi. Arep nyengkei mau dhisik entuk jantut pisang neh. Jantung pisang untuk loro guys, sing sitok tak tinggal ning latar kono, soalnya dadake iki jek kotos-kotos. Pak Sus bar mandi, terus dhisik genten sing giliran mandi. Alhamdulillah jam 12 dhisik dapat rezeki lagi guys. Iki mau pas waktu dhisik mandi ning kamar mandi iki mungkin nenek wong celuk-celuke gak krungu ya guys. Soalnya Pak Su ya pas ning warung. Entuk tonjokan. Entuk tonjokan iki meskipun ora ngerti sing nonjok iki konti-konti nek enek tulisane ngene iki jelas ya guys. Iki dadi umpama ora petuk sing duwe omah iki kan nek wis enek tulisane iki jelas ewohe soapan, konggone bapak sapa, si A iki, si A B, si A C, si A T iki kok Ibu Marmi, Bapak Mustari, Ibu Marmi dalam rangka pernikahan. Di sone iki nganu guys, iki kediaman mempelai wanita Desa Jegong, Kecamatan Jati, Kabupaten Blora. Kok Desa Jati Jegong guys. Nek dikeki tulisan ngene iki kan paham nggih, meskipun gak ngerti, ora celuk-celuk wonge butuhe dikek meja. Ning desa wis ngono guys. Kadang ki ora enek keterangane, ora enek tulisane, cuma apa kuwi tumbu karo sego. Lah ngene iki mangkon di desih tekok nritik ra karo-karuan. Sopo sing tak tekoki? Lah nek enek tulisane ngene iki kan paham ya, guys. Paham. Pak Sumane ndi yo bar ndelok sawah mesti nganguk sawah guritan. Wis semangate kok mbuh wong iki. Parine iki ijo-ijo ruyu wis ngono kae lho, guys, males akeh karo timbang ndek ngene. Lah mbok wisuk bar subuh ya matun sedelok-sedelok, engko bar matun nyemprot. Bar nyemprot engko sore sithik njeguri neh, diwatuni neh. Oh alah guys, lali ora tak unboxing. Jerone iki isine piye ngono kok lali ya guys. Sampean ya Allah. Kok disonduplang. Isine guys. Enak ayam, ayam nih, enak suwiwine, dodo, terus enak apa ki nasi, terus mie, terus tahu, wes ngene iki. Kayak enak peyek, kayak enak kerupuk ya guys. Paling mungkin carane kono ngono. Kacang juga enak, apa buncis, cuma mie, tahu, iwak karo sego. Wis alhamdulillah duwe gawene cek dino sesuk Rabu. Alhamdulillah datang lagi rezekinya. Iki sing kok desa Temulus ya guys. Tunjukane sayur. Sayur tahu karo telur. Walah segane sik panas. Iki
buka dene ambek mateng. Kok desa temulus iki, guys. Iki mohon doa restu dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Kami bermaksud menyelenggarakan tasyakuran walimatul khitan putra kami Revaleo, alalah jenenge ya Allah angele. Messi Najwa Utomo Messi. Alah mbuh le jenenge kok angel kok mbayani. Yo sesuk guys Rebo. Padha ae iki lah kok beludak rezeki. Dinane sesuk iki berarti apik iki. Rezekine wong digawe sesuk kabeh iki. Wis entuk loro iki sing kok desa Temulus iki cedhak kene iki guys tunggal kelan, tapi nek sing ki mangkan Jatindoplang. Aduh. Iki mungkin ae kenalane Pak Su bakal sapi. Sing siji ne